Mas Yoyo, Mas Unang,
sesengkala ya wes be si omongan esenga seneng gawe aku susah nanging aku gak bisa tak tompong kanggo tulus sing ati tak trimo sira wetekan saiki wis dadi jodone gak nyamar gak nyamar kahanane koyo kabeh mbok salah no rumong so wis paling pintar endel gopel yo wis ben duwe bojo sing kalah yo wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah nanging ladies bakal bisa tak sopo kanggo tulus sing ngati tak terima seneng tekan saya wis dadi jodone senajan kahanane koyo ngene tunggu keterlaluan ibarate dele sing wis dadi tempe ayo aduh lakoni yen pancengen metane aku tenduwe bojo sing kalah nira keturutan senengane mencak-mencak rasa dikatoni yen joku pancen si bagus dewe kuat dilakoni lanjut kuat ditinggal ngopi tetap cinta senajan bojo muga awet men to mbah aduh ayo kari 15 sito sito wis ben duwe bojo sing lagi-lagi itu lagi yo wis ben duwe bojo sing kalah yo wis ben 35.000 kok ya mas aku. Terima kasih ya sayang, namanya siapa? Aa Unang. Kakak siapa? Kok sama dia mau salaman sama aku enggak mau salaman. Emang gua corona, gua udah divaksin. Kamu aku neng
bawa bini apa? Wangi.